Budale sang singa bareng kang uga sang kucing tandra mawa anggegi kang katon gegiri lan uga bebayani kang sampe tansah kapalang dening para satriya-satriya sinar budaya jangkep cacahing wonten sekawan weh Pindoda ono tamakno gerleno mangendamu bakal tak rujang-rujang sikil sarta balung ira durang koro kawe tenaning sesama ayo coba Mas padakno yen pancen darbe watak satriya mambara coba maju didikir nabi yo masih bersama Sinar Budaya. Oh,
bergoyang bersama sinar budaya. Novan Audio lan gotang saka sembuyung dening kanca-kanca YouTuber bolong ngopi. Tulung agung asih. Dalam sayangku. Terus. Dempyak budale Pramadya Bala. Enite turangga kebiar busanane sorae tata rupa harek srugo moro sayakti dadi tulodo budale sinar budaya sing sayo lan uga sarana sing rukun Dempyak budale Pramadya Bala enite turangga gebiar busanane sorae tata rupa harek srugo moro sayakti dadi tulodo tamtama sinar budaya. Ayo lur goyangane sampai pagi ya iki lo dagangane Dempyak budale Pramadya Bala goyang kiri, goyang kanan. Asli lur. Sinar budaya. Klasike tulung nganggo. Dempyak budale Pramadya Bala enite turangga gebiar busanane sorae tata rupa ayo arek srugo moro sayakti dadi tulodo budale sinar budaya. Sabab sing hati-hati bengkong lan uga wirang wonten ketinggalan menika wonten santosa sarta ragit turangga sinar budaya. Yo sing hati-hati ya aja nganti lali pangitaku saya yo wance sorot ora ngira ora ngimpi yen to bakal kasembakan Dengan para setomo lisaking balila tumuju satung asmane ayo ayo Mbah Karji Gajale to
Lagi beda balik aturan binarang mereka wonten Pak Kus Kang Mijil saking Wonokromo Gondang. Ayo Ger. Olah kabri gelaning dening para satriya-satriya kanton rengginas lan uga kesit-kesit. Ya iki kang diarani dening Turangga Bingkong dan juga kawan-kawan ger. Sinar budaya. Oke. Ayo Lesa sing alon bae kok tak jamune piye so jamune so jamune Mas Yayan masuk Ayo ger, ayo ger. Goyang Siti. Buka Siti. Goyang Siti. Buka Siti. Jos. Goyang Siti. Jos. Buka Siti. Blekek. Goyang Siti. Blekek. Gentayangan yen awan ratoyan mangan
mong klisikan yen telutan bisa tumuru amung tansah mikirake sliramu wis suwe pisah gadhe saiki ketemu lagi wong ayu nyedak aku timen mari kangen katon sliramu sumanding digoyang bersama sinar budaya. Gentayangan yen awan radoyan mangan mung klisian yen dalu ra bisa turu amor tansah mikirake sliramu wis suwe pisah bareng saiki ketemu wong ayu mrene yo nyedak aku tinan mari kangen waton sliramu sumanding sayo masih bersama Sinar Budaya dari Desa Kedung Cangkrik Asilo Ayo GBC yo Yeah.
yo ye yo Ciro lupat ha ayo ha Saiki wis mukti kowe anyelaki ora patut becike yen kapethuk babasane rasa ilang manise nyatane lali sumpahe ye piye karepe ye piye karepe kok aneh mok gawe goreng semu lucu saiki wis mukti kowe anyelaki ora patut becike yen kapethuk babasane rasa ilang manise nyatane
nyatane lali sumpahe ye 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 piye karepe sajroning ati ing nalika kuwi brebes mililo kang dadi saksi ning tresnaku mring sliramu ora sumelang mung kahanan kang tansah dadi bebalang atiku ora kuwowo gonku ninggal tresno ning ra bisa ati malah lara Sinara Budaya tinggal
Kilo caranane turunggo sinar budaya Ayo, Sikro nayapa hangayai karya pakaryan ning praja gumrego sengkut canco tawi wanda manunggal sebya dampya dimenasri sora iku muro samya rabu ngarsa estu praja dawuhnya sang nata sajuru angayahi karya
Kai karyo makarya ning projo kumrekut sengkut cancot kali wontu panunggal sedyo damya Limen asri sora ekuro samyo abot arsi estu prajo dawunya sanoto sajuru-juru ayahe karyo oh Sikro mayoko angayai karya pakaryan ning praja kumregut sengkut canto tali wonto manunggal setyo dampya dimenastri sora iku murro samya rebut ngarsi metu praja dawunya sanata sajuru-juru ayahe karya Yemas jas yo lah yo ayo yo jas eling nalika semana Sriramu tak anti nalika tumuju ing Surabaya. Pak Tris. Nalika wong loro awake dhewe numpak bis harapan baru. Entek sawah, entek sapi. Lagune Pak Didin iki Pak Jebul Tris. kaya mangkene lelakon urip sing tak sangga. Kenangan nalika ing Surabaya ra ngira tresnamu mung gawe lara aja dumeh sliramu sekaton ayu bener pisan wis ra eling karo aku lunggus nyanding rasane ra bisa ilang Surabaya wis ra eling rasane urip sing susah barang mulya aku terus ditinggal lunga ayo Kang Eko kadang-kadang ya Sinar budaya. Dadang Bagong ning kene lho Om Tris. Tak baturi kae lho. Ayo lo. On ngirimi lo, Dang. Leres Om Tris. Kancane ya dikirim. Hop. Aman. Kojoan ke tawuran tok iki. Bolok-bolok kene. Kulon tawuran tok iki. Tawuran iki, Pak. Sing sarwit ke aman ke? Tim keamanan. Kojoan gapura tawur iki.
a ho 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 a ho ho a ho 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 a hey hos. Ayo siji-siji diaturke kaya ngapa oleh ngaprigelane dening para hei ya oh lah ora rugi oh ya tuh hei oh Santoso, Santoso. Show. Oh, yo. Nah. Ayo man paman aku enggal diterke Bali wan. Lah. Iki tampan ana waduh. Weh, sesuk murus. Lah aduh tuh. Kosek. Ayo. H-O jos Pak Eko